Ora usah dieman, ora usah dimesakake, pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo. Setyaki wonten dawuh. Aku ki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone nek tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngampil. Menapa? Sekar Cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati, kowe kena pamer, ning aja males. Oh iya, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cupacup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tau tuku wisata, tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimut turun dalan. Menika Sekar Cangkok Wijayamulya kok mbanggula cupacup dengkule apus. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Luwih prayoga Pati Sengkuni kula wonten dawuh penemban. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen pancen prapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walangati kroyoken sak Kurawamu. Aku ora kepengin weruh uripe Werkudara padene Janaka ngestaken dawuh paduka penemban. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawan wonten dawuh. Babar pisan budhana kang padha sibuk ingsun kundur ngedaton kawula nata ngestaken dawuh parmadal pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman kula sejenar purna gantining paranggilan sanadya kundur ngedaton jeluk saking dampar kutara kenampit gambaran gading kadhiraken sangganing Purban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingin sami ngambil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
Enjoy naik.
Sri Baladewa Narpati Dewi Nares Swara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyabanon Sinawi waladal wah kuku karepe dhewe abatos Kangkara Mandura niatku mung kepengin nuhoni dawuh timbalaning kadangku Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana negara Mestina bareng aku weruh sowane Werkudara Janaka rasaku kaya wis ayem dina samengko bakal kababar jagat anyar ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa lah kok malah kuwalik Yayi Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang sedaning kadangku Yayi Prabu Ndrawati Wisa Dewa Wisa kowe keng bakal ngrangket karo adikku lanang Yayi Ratu Ndrawati sadurunge kowe ngrangket marang Yayi Prabu Ndrawati tak kandhak karo adikku lanang mbah dadi kupalke Linenggak jangganira kapisananing prang Bratayuda linenggak kapisananing prang Bratayuda walu gembol manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara Durna bapakku piye Janaka kula maring adhawuh bapa penemban bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus guwayamu tak sawang-sawang katon rengu pasuryanmu ya ger ora usah dadak wedi kowe aja nganti kuwatir Maracadama nam-namen jroning atimu petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndrawati. Yen anak Prabu Ndrawati kelakon dibondo, diaturake marang Begawan Dewa Wisa. Oh, kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jangka, mataun-taun nggonmu gayuh marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Dastarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki wis tinarbuka lawanging karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, iya. Wis madhep mantep tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semanten ugi kula bapa penemban kula ki sampun madhep mantep. Upamane mengko anak Prabu Ndrawati swala ora gelem tok boyong, aku ingkang bakal ngruda paripeksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndrawati kaya ta Setyaki, Udawa lan sak piturute kabeh Nayaka Ndrawati padha betengi marang kowe. Mesti bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndrawati dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur ora usah dadak walang ati, ora usah dadak sangga runggi. Ayo mlebu laladan negara Ndrawati aku bawa matur marang Sang Anak Prabu Ndrawati. Yo Durna bapakku ayo tak dherekake. Monggo bapa menemban kula dherekaken.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Hawita denceng dencengan Miwang sukono madilwing ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubanara Nun sewu Koko Prabu adamel kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ndorowati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna tak tampa adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atur pangabekti kalawan Kakang ora liwat Budyastawanipun Kakang Tambanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Setyaki ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ingkang santosan sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba padha-padha dipun prayogaken anggenipun lenggah sinuwun Kakang Pati Udawa kaya sura-sura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Dwarawati Koko Prabu nggih sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu Kresna wonten paring dawuh praptanipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina lho kepelajar saking negari Ngastina ya sababipun menapa jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina Kresna kowe tak kandhani ya Yai waktu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndorowati tata samapta ing gati sawiga ing diri menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna Ngastina ngurung jagung wiring kuning Ngastina ngurung jagung wiring kuning mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa nalika semono pun Kakang tinimbalan dening Yai Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Datulaya adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa Koko Prabu menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepengin necep ngamunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka Werkudara Janaka boten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau ya bener ning iki ora bab perkara Werkudara Greswita marang pendhita mau saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina Dewa Wisa nalika semono paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang umandanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun mongko saka pitunganing pun Kakang jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati nadyan titah kaya ngapa kekuatane ora bakal bisa wiradati marang jangkaning dewa mau inggih leres pangandika Paduka lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwih-luwih bareng dheweke tak takoni
dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki nggo Sirna Margalayu. Merga menungsa mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa lawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lha kejaba mung adiku lanang Durawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna iki udu bab sing enreng nang iki perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para Sata Kurawa. Gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagab sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum. Yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Jati. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati. Bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna. Tansah marmaring sukma sinukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Dereng paripurna sami mbal wacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Harya Werkudara miwah Raden Janaka kagiat kadru kasanata Ndrawati wau. pandhita kang kiare wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone
iso angin ngendikane mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Ndarawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Kandhak blekuduk suwaru gimbal sumeranti hawela. Tansah pinangan ing kawidatan ing sambi kula sowan kula nggir. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya slamet. Arjuna slamet. Iya inggih Kaka Prabu. Tansah pinaring kawidatan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pangestuku tampanana ya Dimas. Inggih kula pun dinggo jimat. Bawa Wilujeng. Oh inggih mbok ampun kados ngaten to, Nger. Wong sing jeneng Daya kok ling mbageke nganggo betak ki ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ke syukur. Oh inggih. Wis deg-degan aku urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Kaka Prabu Wilujeng syukur. Kaka Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yai Prabu Ndarawati. Sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti sencaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya sencaki tak tampa. Sencaki. Aku kok ora tok bageke sencaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora dadak memungsuhan, ora dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem tentrem. Nggih. Ngono ya sencaki, sesuk menawi ora dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapa Penemban rawuh wonten negaring Ndarawati? Menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ingkang anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Menika ngaten nggih. Werkudara kalian Janaka menika rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacariyos Begawan Dewa Wisa menika kepengin ngurungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayoan ingkang sae to, Nggih. Gegayoan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pejah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pejah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Menawi sae Begawan Dewa Wisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun wurunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawis setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek anti Siadini kok ora prayitna kok dibricok karo Begawan Durna. Kaene omong nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik kemawon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Nggih. Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo pun Kakang, syarate apa wurunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo ki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe.
Janaka kowe matur Janaka sarate loro matur marang Kakangmu Ndorowati. Bapa Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi. Anu apa? Inggih. Menapa menika mbok menawi umpaminipun kados to. Iki amang apa kowe? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, kowe matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syaraté loro yo. Oh nggih, nggih, kula badhe matur. Bawa Durna ngendika? Nggih. Ora ngendika tak peksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bobo Duna. Apa Janaka? Cemani. Ki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tanganane. Pancen tak plesetke. Niku menika Nalendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndorowati. Ing angka kalih kedah Sarat Srana inggih menika sampun Semar Bathara kedahipun Banta wonten negaring Astina. Mangke piye? Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah ngaten panjenengan tresna kaliyan para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna, wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe murungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjane rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sawetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados mengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo para gage peksanen. Ayo aku peksanen. Bandanen tanganku kerincungen sikile Nata Ndorowati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndorowati? Ayo coba apa piye? Dicoba apa piye? Yang pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndorowati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang, wong telu babar pisan. Angkerimen, kula mboten tumpun-tumpun lho, Nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bawahku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra mahning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra mahning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine?
kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus, ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayangan crita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe sita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kenthos walu gembal mancan-mancan dunan cungkul wala jajare jamaah bebek nang sampe turute. Cetok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kok ngono. Sirna nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sama. Putar. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa, bres. Ben jengkelangku andane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun maneman kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nrangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu sikirke. Nggih. Setyaki. Wih, dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos? Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kali Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Koko Prabu. Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi panguwasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon, panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Njotos. Nah, sip ngono kuwi wis ora apa-apa. Ketok bres. Lah nggih. Koko Prabu kendel. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe Njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Nggih.
ora kena. Inggih, ngestaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Syukur ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cacek. Setyaki iki wong cacek satria sing tanggap ing sasmita. Tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jatosi terus iki. Kok Prabu? Ngopo? Menika wonten negari pundi? Darawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun King Rayi, panjenengan mboten nging tumut-tumut. Lho ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu iki. Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Nyai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Nyai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampeyan ora dibondo kok bingung iki apa? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenana. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik Setyaki. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatasi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ana. Kok Prabu kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan nika gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok kandhane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kok Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso bolak-balik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon Jatasi. Wah, aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kok Prabu. Kondur mriko? Omong. Wong ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, cah lelek. Wani. Wanun. Wani tenan. Wanun. Oh, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati men ditantang karo Werkudara Janaka. Ah, kecil, heeh. Inggih. Ya iya. Rumangsaku kok kaya tubentuk tutup to. Kok Prabu lenggar ada mburi? Ya. Lho, mriku maju. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wanun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudut telu saurupan. Arep cilik wong gedhe tonton menang sapa? Jos tenan.
cah kendel tenan. Elok tenan, wani tenan kok ora. Lah iso wani wadahku. Yo ngawur kok seneng. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki rek didemek nang nggon bokong to. Kathoke kolor motrok-motrok. Ya kathokan wus. Ditonton mawon yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Waranggul munggih ngayuda bawatnya bentar kebabaknya munggih ngaloga Setyaki wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kelahan Bapa Durna mungsuhe Janaka? Nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna, nyuwun pangapunten menawi ingkang ngrayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka, ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekani pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walang ati Setyaki, ketokno kasudiranmu cah bagus. Kose Setyaki, kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binelah dadi loro. Siji ning Nata Ndarawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndarawati. Waduh. Lajengaken kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kose to iki ora mutu nek carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sapenake dhewe kok Setyaki arep balas kota penging ki piye? Nuwun sewu to. Kok Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjo piye? Oh jeneng wayang kok ora omong ki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Arjuna ora kena males. Dosundi. Sulamutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku iki opo dadi kowe aku wegah kok.
Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku ora masalah. Padha karo kowe kok ora padha karo samanjengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa gelut kok dadine peraturan iki gelut ora ngendi. Lho blas kono ngantem bus kowe ngantem bus ngono dadi kowe abane nonton ora kowe ora blas aku ora ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaku ora entuk bales. Nek karo Werkudara entuk bales karo Janaka ora entuk bales ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk bales. Wis kono maju neh. Lho, lha iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Senjaki ora entuk bales nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati. Mula kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ra mutu. Ora bener nek carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk bales ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo. Aja menang bae. Walesen Janaka. Jaluk mati cara mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki ditutuki kaya ngono mesake. Disaet kan mriki. Dijawel kan mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kan mriki. Ha, kuwi tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh kok Prabu lenggah. Yo. Setyaki, wonten dawuh. Aku iki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kuwi? Wong kon ngene kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngampil. Menapa? Sekar cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok bumak jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer, ning aja males. Oh iki, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cup-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tau tuku wisana tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimotor dalan. Menika sekar cangkok Wijayamulya kok mbanggula cup-cup dengkule apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Ah. Wis kono maju. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos Setyaki. Nggih, wis tak dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Motar kabeh kowe. Ora ono sing iso mateni Setyaki. Mesem dinten niki sampeyan ajeng kewirangan musuh Setyaki. Lho,
Apa ngentas meguru anyar mboten perkawis meguru anyar. Kula aturi ngetok-ngetok kasantosan. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Wuri. Gondojo. Kacariyos Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kaya aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna mergalayu, kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga njebol dadamu, monggo. Keris kaya ngono. Nyo. Mati dening aku, nyo. Sirna margalayu, kula aturi nyobi. Janaka mlayu gila karo kowe. Dasare Janaka kejireh lho. Gawa pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudit nganggo kuku Pancanaka, ora minggu nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu, monggo kula aturi nyobi. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werkudara tok junjung sikile siji gledak. Sajae kok bungah banget bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki wonten dawuh wis marem dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diang perang menika nek dijotos malse ya jotos. Disuduk ngau keris, malse suduk ngau keris. Nek wing ngongasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora glelek. Bener kuwi, heeh. Oh Senopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakange. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos? Pengen. Kembange balekke sik. Mangke menawi gelem pun jotos, kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki? Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Lah terus kowe bareng kula badhe maleso. Estu. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Ora menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki bareng jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten, setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu.
setengah mati. Nggih, wis tak kendhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira Linjotos, Werkudara ping Linjotos diwaleske Durna. Men kowe marem, kowe ndak getun atimu. Wis tak kendhawuh. Matane. Teko kok sirah dulungke, monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan sencaki, ayo wani Jatasa kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampeyan kudu rasa ngerti. 5. Mundhake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo 8. Selawe 52 114 ayo walesen kon walesen mati dening aku. Wah, urung ditendang kok sirah digathuke. Monggo aturi nendang sak rusane. Pecah ndasmu kajengipun, pecah mboten napa-napa. 114 tambah. Tak hitung. 114 tambah 90. 273. Ngawur yo ben, ngawur yo ben. 340. 390 850 walesen kon walesen setan tenan kowe. Kowe ditendang kok ngendani. Mana aku cemplung jugangan. Menungso ora tataran. Isih nyuwara. Ayo, Kage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora harus menrampung arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lagi. Aduh. Ayo, arep apa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandan, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Cara guyu setan kowe ah.
Werkudara guyu ta kowe? Ora apa wong nang ngemit ditutup ya. Yo lagi. Bandaran Ratu Ndrawati. Sita gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Werkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo pancaan. Ayo Gage. Gage. Saya nyuwara. Balekke. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Begawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Begawan Durna karo sapa wae sing arep kok nyekel aku? Ora iso. Nyepelke. Nang Begawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Kunjute turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lha terus lenggah. Werkudara. Piye? Ku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku Werkudara. Oh, ngados saka negara Ndrawati dhisik Werkudara. Aku junjungan aku gendongan Werkudara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh Werkudara. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndrawati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndrawati. Kula kinten badhe budidaya padosrana sanesipun gandeng anginipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndrawati kula nyuwun tulung Ndrawati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe budidaya milujengaken Semar Badranaya. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh, yo yen pancen kaya menapa Kakang manut. Koko Prabu kula nyuwun pamit apa ora nganti Setyaki. Mangke pindhang ribeti. Wis samangke kula piyambake badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo, Siadi, ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun inggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo, Kresna, Surtiti ngati-ati tunggu-tunggu digawa ya Yayi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.